Iki ya lur ya. Iki barangnya tak gresepno lur. Iki sing request pengenane iki lagi iso nuruti lur ya. Iki neng Bungur Sukomoro lur ya. Iki barang wis tak gresepno lur. Isine topi stiker, kaos stiker, sangu sak stikere lur ya. Iki lur, iki pokoknya sak kedok kene tok lur. Wis gak usah nang kidule galengan tumpukan glangsing iki. Wis pokoknya sak kedok kene iki. Kene iki lur ya. Kene iki barang wis aman lur ya. Iki wis pokoknya lokasi iki lur. Iki enek pirang tumpukan iki 1 2 3 4 5 6 7 8 lur. Iki lur ya. Iki lur. Iki ngarepe jual ayam potong pas lur lokasine lur. Iki lur. Iki lokasine ngarepe jual ayam potong pas lur ya. Iki lur. Iki lur. Iki ngarepe iki lur. Ngarepe iki pokoke lur ya. Wis ngono lur ya. Iki lur. Iki lur. Lokasine lur. Wis ngono lur ya. Muga sing nemu berkah. Isine telu kabeh lur ya.